Muga-muga diterima. Dan sik. Kena ditutup ora iki. Wes cinta butuh perjuangan. Wong, gak kowe ora jomblo neh. Siap. Lawangi mengok ngene iki. Nek mengi pon. Kula nuwun. Monggo. Ya, Pak. Bapak Ibu mendi? Dan nyapa kok boleh Bapak Ibu? Penting iki. Wong ndek luar kota iki nyepi ya. Iki kate ngomong apa penting. Penting apa ya, Pak? Iki masalah teh. Wabarakatuh. Salah. Adanya kok ning kene. Lah kok intan iki sing teko bisa aku lho. Oke, ngomongi yang Lah kula kurang mau kayak pasti. Jokor kowe, Piye? lek pancane jeng nyambut gawe lho, Jeng. Alah, alah, alah. Jenengane Gana. Iki sapa mu to iki? Anggite rabi nglamari apa bondo wong ta. Sampe tuh ya kepastian bisa. Lah iya. Somben nek wis mulai kerja Kok somban ya lucu urip. mati yo kono sing ngurusi. Kowe dadi panitiane wong mati. Pak Dereng ngene Iki tau aku tak iki sapa mu to? Ya iki piye? Pacarmu lho. Nah. Pacar itu kame kowe ngene ya rugi to banggaan. Rego pira ta wi? Iki aku niat. Lah ya regane pira? Lah. Ora perlu rego, sing penting iki pasti ngono lho. Lah trimana ngene iki aku iso Bruno, ku larang sak pira iso aku. Alah, Lah Krisna dituku wis ora iso ya. Ya wis iki. Piye? Bu. Kok. Yuk, aku iki Wis kenal koncone sampean, Rom? Oh, ora kenal kok. Lah entuk lek ron kenal iki. tenanan. Kowe mandek kok ngomong sih, aku tak ngelamar sih dengan ketulusan hatiku. Saya tahu Pak, kalau kayak kepastian udah. Aku jadi wis siap loh Mas, tapi lek sampean kesuwen aku milih Danang loh. Oh, milih Mas, Lek. aku kowe, Lek sampean njaluk kepastian saiki tak wae kepastian. Sik lah, tapi lah aku mbak sampean aku sampe mbok dadene bojo ketiga. Ayo, Alah. pang sih. Wis dhewe Awal lancar. tak wadele bojomu lho. Lo pernah tahu bojoku ora tahu. Tak telusuri to, Mam. Alah, iki piye aku sing gawe iki. Mas Berlian Permata Indah. Si angel iki menteri. Lho, kaya rupamu Iki to iki. ireng. Lanjut ini. Lah kok waduh, Tran. Ra nek bedane belas, Tran. Iki Mulai gawenan iki. mulai. Oh, sih tau napa sing milih iki kok. Iki piye Bu Yayu? Nggih, sebutane Pak. Kalau mboten saged trimo. Soalnya iku perempuan iku gak bisa dimadu. Mek tol aku iki. Betul lah. Rata. Soalnya ya Pak, aku gak bisa trimo. Aku milih Handoko. Soalnya apa? Jadinya cewek itu gak bisa dimadu. Aduh. Lah aku gula jadi madu. Lha ndukun ndi wae iki ya? Oh ya orang dukun to. Aku ya wis Berjuang. iki. Semua itu butuh perjuangan, men. Ayo. Gak diterima gue. Ya wis aku tak mulihnya. Bukan ya. Yes. Tak mulih aku. Masyo go loro. Tapi loro cuk. Wis rapet gua aku tak mulih tak dongakne kowe langgeng. Amin amin sun ya Pak ya. Iya wis. Aku tak mulih. Kok hati. Kowe iki ndang mulih jadi Hati. gini. Urung rapi tak Ya, grebek sik. ngene lho. Wis aku tak mulih. Asal rodok loro iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Pak. Iki aku proso krusial terus iki. Mari ketipu mobil. Cinta ditolak. Saiki rumah saku iki yo dihapusi ana pisan iki ya. Pakai kaji teko kulon kene apa kae? Di. Saiki kelintal-lintir apa kerja iki salah. Napa yang? Yang kakung mobil gue gini. Tak
Iki lho. Piye nyapa? Napa? Ini lho, tak ceritane wae iki ya. Ya. Aku mau lek ngamar Yayu to. Oh. Ora diterima. Sing sabar. Kok sing sabar aku iki ketane dihapusi karo Yono iki. Kok diaku aku. Ini lah aku dijak ning anu to dukun. Dukun ndi? Alah ya kuno kidul ngono lho. Kuwi jarene lek ning dukun kuwi cintaku diterima langsung. Nyatane ora ya. Gak diterima. Ora. Syukur. Kowe ono ora lho. Karo aku. Mantemi iki. Kok anu lintayu dhewe to. Tapi karo Yono tenan. Ora. Kowe gremeng apa wae? Gak apa-apa. Dudu apa-apa kok. Kok dihapusi bareng. Kowe enek apa? Jujur ae karo aku iki. Saiki mbok kon jujur ta. Heeh. Saiki ngene lho. Aku kan diwehi tugas karo Yono kuwi. Heeh, tugas apa? Dikongkon dadi dukun palsu. Oh, gak. Makane kuwi Ya. aku gak oleh duit kuwi. Ya aku kok kuwi kok kowe iki lho. Lah ya makane kuwi saiki Yono. Ngono wae gelem. Lah aku jare diwehi duit tapi kene kena hapusan. Tapi dikongkon Yono karo sapa wae? Karo Karto. Karto kongkon nganu kuwi. Beh. Iya dihabisi kita teh. Yo paling wong Oh, lah kayak Karto. Anak buah ini. Di ora kerja diwari tok. piye. Alah, kowe ngapusi aku teh. Ngapusi piye? Alah karo iki. Aduh, saiki ante bekerja sama saiki. Ngapa Iki piye? padha-padha dihapusi ante iki. Karo sapa? Karo Yono to. Loh, lha jare. Melayu gitu. Loh, aku ora duwe apa-apa iki. Ini ngomong ora enak iki. Piye lho. Jajane aku oke ya. Aku lho entek akeh gawe nyedek Yayu iki. Lha terus kata di. Dukune dadone iki. Ora dadi. Busi iki berarti. Golek bareng. Golek ya. Belum ning ndut raine. Ayo. Ayo. Sikat. Napa lep ndut. Ayo, wes. Tak mulai saya. Ayo, Mas. Nang ndi? Malah aku budal arep dhewe. Wis ngene. Arep demo wis mlaku ngadoh iki. Arep saiki pembagian tugas ae. Ning ndi? Kowe bagian etan. Ya. Lurus ana. Bagian kulon. Kulon pocong. Apa kok kowe bagian lor. Nah, Akidul. ya. Aku kidul turu. Ora tenang ae iki yo. Kuwi ora aku tak kidul. Alah wis to iki pimpinan iki. Siap. Kowe bagian etan. Bagian kulon. Kulon nenek brungkon. Alah wis to. Manut karo pimpinan. Kowe bagian lor. Aku tak kidul. Aku kidul turu. Ora iki yo masalah duitku iki. Akeh iki. Ya wes, ayo wes. Ayo. Jambal lah. Jambal. Ayo. Etan, kulon, lor kidul. Padha goblok kabeh. Beh, mangsa iki. Wong dihapusi kena. Weh. Piye iki? Walah. Duit nek ngapusi ya ngene iki lho. Gak berkah ta lagi. Piye? Iki duit iki. Duit iki. Oh, duit sapa ki akeh. Bah. Piye iki? Golek duit angel dijumo wong. Oh alah yo.